Nggih, Mas Agus niki mau sarehne dadak warake entuh 70. Piye to? 50. Iki mana piye urusane? Urusane kowe ijol bokok. Gowo nang omahku dhewe. Ya wis ora itu ya. Selama itu dulure kathah, Dulure akeh. pagelaran dadak tasih 70 pentas, danongan disingket, sawetawis. Kripik gedang, Kripik telo. Sithik edan. watone rata. Nggih matur suwun sanget masyarakat Bungkal. Nggih, mugi-mugi Nggih, mugi-mugi lancar. Lanjut pagelaran